Kediri Gringging Pocok Bulusari. Weh. Dipun tepangaken. Dipun tempakaken. Bapak iki kok genah nggih. Ayo. Tak ajari omong. Diparingi kesuksesan. Disesal. Mas kasih. Heeh. Rasa diomong to. Sugeng dalu Dek Kimora. Nggih. Nah, pripun sehat Nduk Cahayu? Sehat. Sehat. Niki ganti banterke Pak Agus tukang son mik kula dibanterne Pak Agus. Pak Agus mik kula dibanterke nggih. Ya. Cek. Cek. Banter nggih. Banterno. Nggih. Ah. Dalu niki alhamdulillah saged pentas wonten ing Balai Desa Bangsongan ya, Nduk. Nggih. Ah, wis tau rene urung? Dereng. Dereng nggih. Nggih. Makasih lho ya. Nggih. Kula mboten usah dibarari mboten napa-napa. Sing penting kula nderek Pak Kakko wis seneng kula. Oh, ngono ya, Nduk. Nggih. Tanpa bayaran ikhlas untuk Bangsongan. Tepuk tangan buat Dek Kimora yang sangat luar biasa. Nggih, matur Teko suwun. dhewe nggawa mobil, nggawa sopir, ora bayaran kok ya tegel men Pak Lurah. Iya. Nggih. Nah. Tenan ya, no. Wis mau niati ya, Nduk ya. Nggih. Tur mboten ngadoh to? Mboten. Pirang menit kok omah tekan kene? Setengah jam. Setengah jam. Nggih. Masyaallah. Pundi to daleme, pundi daleme? Kediri Gringging Pocok Bulusari. Weh. Bulusari. Nggih. Kelas pinten sakniki kelas pinten sing do mirsani takon. Nggih, sik kula tak salam nggih. Salam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu bapak-bapak, ibu-ibu. Sugeng dalu. Dipun tengakaken nami Tepangaken, ora tengakaken. Dipun tepangaken. dipun Tepangaken. dipun tepangaken. Lah, nggih. bener. Dipun temak Terokno Pak Kangko to. dipun Pun te te pa a nga ken Heeh. Dipun tengakaken. lho Dipun tepangaken. dipun dipun tempakaken. Alon-alon nek ngomong dipun tepangaken. Dipun tepangaken. Heeh. Nami kula Kimora. Heeh. Kelas 4 SD. SD mana? SDN Grogol 2. Grogol 2. Nggih. Ah, Nggih, murite Bulan iki nggih sing macaki Bulan. Weh, Bapak iki kok genah nggih. Disawer. Iya. Boten bayaran disawer. Nggih. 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 Oke. Nggih. Boten usah disangoni kula engko. Oh iya, iya. Nggih. Aduh. Iya, Oh, nggih. Jalan, Nduk. Napa? Saka Pak Kades. Kades. Diparingi. Buka ora? Buka toh. Oh, buka. Lagi dibuka ora penasaran. Penasaran ku ndak penasaran ya. Nggih. Nah. Saking Pak Kades maringi 200.000. Nggih, matur suwun nggih Pak Kades. Nggih, sami-sami. Mugi-mugi uripe sehat, terus rezekine kuwatah. Nduk, sik Nduk. Nek karo Kyai Sepuh ki aja uripe. Mugi-mugi gesangipun. Oh, mugi-mugi gesangipun. Heeh. Pinaringan Sehat nggih. Mugi-mugi rezekine lancar, nyawer kula maneh. Terus sukses selalu. Sukses selalu.
Dipun paringi sehat, panjang umur, dipun paringi kesuksesan. Ayo, tak ajari omong. Diparingi kesuksesan. Dipun paringi sukses. Dunia akhirat. Lan anggenipun macung pala desa. Tahun ngajeng. Saged dipilih warga masyarakat sedaya saengga dados kepala desa wonten Bangsongan malih. Kuman ngopo? Alon-alon Pak Dalang. Ya. Dados kepala desa malih. Wonten Bangsongan. Allahumma amin. Wis. Nggih. Nembang ya saiki. Nggih. 200 kok Pak Lurah kok. Tak gosek ya. Gosek. Kok pemane nek nyawerne. Ya. Arep nembang apa Cahayu? Ngimpi. Loh, Ngimpi. Nggih. Niki kula kuwi napa? Nggih. Apa? Niki kula nyanyekne niki gara-gara kula keinget kula rekaman teng Enis Production. Oh, ngono. Nggih. Tau rekaman to? Nggih. Iya. Nggih. Ngamboro ing ngono to? Nggih. Aduh, nggih. Oke. Ya. Oh, alah. Ya Sal, nembange tak pengen suaramu pamerno suaramu karo sing mirsani sing siap. Semangat toh sing ngendang Mas Kasih lho. Sing ngendang Mas Kasih, ndek iki mau goleki to Mas Kasih. Heeh. Rasa diomong to. Isi. Ya. Sida nyanyi apa ora? Sida. Oke. Kadung entuk 200 ora sida. Nggih. Ngambara ing ngawang-ngawang sampeyan kok ndeloki aku sampeyan kok ndeloki aku terus to? Heeh, suaramu apik kok, Nduk. Nadyan to nuwun sewu ya. Suaramu ki ora banter banget ning suaramu karo Laras ki pas. Nggih. Dirungokne kepenak, ora kemrungsung, ora kesusu nek nyuwara ki dinikmati nadyan to bentukmu kaya Dangkel Jati. Dadi sampean kok ngenyek to? Ora. Ya pancen sik cilik ngono kuwi sole gedhe ya wis kaya Mbak Niken ngono. Nggih. Bebasan tanpa nganggo seretan tepi luar biasa. Lanjut ya Pak Dalang. Lanjut Cahayu.
Kangko mrene tembange mesti anyar ora panggah kuwi. Nggih, engko gara-gara aku boleh sampai gara-gara enggak? Heeh. Oke, nanti ada spesial. Weh. Lagune spesial. Tapi karo lenggan apa ngadeg pas gara-gara? Karo mencolot. Lho untuk joget yo kudu mencolot gen semangat to. Oh, nggih. Nggih. Semangat iki. Oh, semangat 200. Ya tak tambah 100 lho. Omongnya gak usah bayaran. Betul apa? Pak Kangko iki. Oke, matur suwun nggih. Belum ora. Yo. Gak usah. Wah, niat apa ora? Ya niat. Nggih, matur suwun nggih Pak Dalang. Jangkrik. Dan niat kok mau ngomong jangkrik ini to? Iya. Orang. Ya. Katungkul ngumbar gagasan sak temah kinawa ngimpi. Kanca-kanca tepuk tangan Bandung Kimura luar biasa. Terima kasih. Tanpa moco, tanpa tek, saman apal di luar kepala ya, Nduk. Nggih. Kula saking pengene melu Pak Ki Anom bojo Kangkok. Kangko. Kangko. Nggih. Aja kleru, kaya nggih ben kleru. Pokoke aku pengen melu dalang Pak Anom Dwijo Kingkong. Tapi kan kula mboten ngomong niku to. Ora, wong Banyolan kok Nduk iki. Nggih. Nggih. Sampeyan iso Banyol. Iso gitu. Oke no, cah kene kok. Wayang yo iso Banyol e. Iso. Yo gawe sing andalane Mas niku, ayo dah niku. Iya. Heeh, dedeh agen. Nggih. Nembang ya. Nggih. Sripat Sripit. Nggih. Heeh, ya, coba. Sripat dangdute ditibakne apa nduk? Cahyo. Dangdute. Heeh. Podang kuning. Heh? Podang kuning. Request napa nggih? Niki wonten sing nyuwun podang kuning saking CV Sekar Wangi Jaya. Menika saking Jakarta, saking Pak Slamet, pengusaha atau perusahaan Sekar Wangi Jaya niki podang kuning. Podang kuning nggih mboten napa-napa. Apa anggian? Nggih. Masyaallah. Pas fit-fite. Apa? Pas fit-fite. Pas fit-fite ya. Pas sehat-sehate ngono ya. Nggih. Nah, nggih. Iya.
Terima kasih. Matur suwun nggih Pak Dalang. Engko nembang neh karo Cak Komet ya, Nduk. Nggih, siap. Nggih, aduh. Luar biasa. Sampun dipun aturaken samenika giliranipun Cak Komet kelawan Cak Sendro ya njaluk di